Bismillahirrahmanirrahim. Tahiyyatuhum yawma yalqanahu salamu wa adalahum ajran karima. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira. Wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Tahiyyatuhum utawi sambutane utawi nyambut ahlul jannah, ini nyambut wong-wong apik. Tahiyyatuhum utawi nyambut ahlul jannah, sambutan minggu saking Allah taala yauma yalqona, ing dalem dinane ketemu sapa ahlul jannah ketemu ing Allah. Utawi sambutane iku salamun, utawi kowe kabeh iku selamat saka siksa utawa selamat saka gendine pangeran. Dawuh salam bilisanil malaikati kelawan lisane para malaikat. Tahiyyatuhum tawi penyambutane ahlul jannah, penyambutan minggu saking Allah taala yauma yalqona, dalam dinane ketemu sapa ahlul jannah ing Allah. Iku salamun iku uluk salam, itu maksudnya jaminan selamat sangka adab. Lafaz salam bilisanil malaikati diucapno kelawan lisane malaikat. Wa a'adda lan nyediakno sapa Allah taala lagu maring ahli jannah, maksudnya tiyang-tiyang sing iman, ajron ing ganjaran, sifate ganjaran kariman kang mulya utawa kang apik. Wa ta'al ajrul karim iku al jannat iku swarga. Ya ayyuhan nabi, he eling-eling nabi. Inna saat temen ingsun Allah iku arsalna iku ngutus ingsun ka ing sira, kita utus syahidan hale dadi saksi. Saksi iku nggih nyekseni. Alaman ing atase wong arsal tukang nugasno ingsun ing sira, utawa alaman ing atase wong ursil takang den tugasno sira. Ilahi maring man, sami mawon. Alaman ing atase wong ursil takang den tugasno sira ilahi maring man. Wa mubasysyiran lan kowe iku wong sing ngekeki berita gembira. Ngekeki berita gembira man ing wong sedekah kang benerno sapa man ka ing sira bil jannati lan swarga. Wa nadhiran lan wong sing ngekeki peringatan, mungdiron sing ngekeki peringatan. Man ing wong kadzaba kang dustana sapa man ka sira mbok elingno binari kelan neraka. Itu tugas 1 2 3 tugas keempat wada'iyan ilallah. Wada'iyan lan anane sira Muhammad wong sing ajak-ajak ilallahi maring Allah. Manane ila taati itu sing maring taat ning Allah. Biiznihi kelawan izin kelawan izine Allah atau kelawan perintah Allah, fi amrihi dikese lan perintah Allah. Wasirojan lan kowe iku dadi lampu muniron kang madani. Mislahu dikese padane sirat. Kowe iku dadi lampu, manane persis lampu fil ihtida ing dalem di alam petunjuk di kelawan sirat jam munira iki bisirajil munir. Wa basyir lan ngekeki berita gembira sira al mukminina ing pira-pira mukmin. Di annalakum kelawan saat temene iku berhak kedhe mukmin minallahi sange Allah fadlan untuk anugerah utawa ana anugerah nek iki kuna manan fadlan untuk anugerah kabiran kang gedhe wa ti al fadlul kabir utawa wa ti fadlan kabira ka al fadlul kabir wa al jannatu bisawab wala tutik lan aja nurut sira kowe kudu nyiptakno kondisi sing kowe ora perlu nurut al kafirin ing pira-pira wong kafir wal munafiqin lan pira-pira munafik. Kowe aja nurut wong kafir, aja nurut wong munafik, tapi yo mung fima ing dalem perkara. Yukhalifu kang nyulayani apa ma syariat kang syariat sira. Mesti nak wong kafir di warisan agama samawi tertentu yang kebetulan sama dengan Islam ya kita harus setuju. Yang harus kita tentang itu fima yukhalifu syariat yang berbeda dengan syariat kita. Nah pas podo ya ora apa-apa kados napa poso Asyura masyhur. Nabi teng Madinah, dia tonggo-tonggo Yahudi, poso dina napa? Asyura. Terus ketika Nabi tanya, "Kamu puasa apa?" "Saya puasa sebagai penghormatan pada Nabi Musa." "Hada yaumun najjawahu fi Musa wa hada yaumun najjawahu fi Nuhan." Wa hada yaumun dan sebagainya Nabi ngendikan, "Nahnu ahaqqu fi Musa." Nah, kowe sing Yahudi yang ngurmati Musa apa meneh aku. Kemudian Nabi poso tanggal 10 napa? Surah. Mulane beda mek wong kafir ku fi ma yukhalifu
syariat yang beda. Kalau yang sama ya kita udah perlu nentang. Cuma ya ora anute kita mergo syariat kita sendiri yang kebetulan sama, bukan berarti ikut orang apa kafir. Wadak lan ninggalo sira. Utruk tegese ninggalo sira. Kowe ngembarno to iso ninggal ada pilarane munafikin lan kufar atau pilarane kafirin dan munafikin. La tujazim tegese ora sama lesira him ing kufar alaihi ing atase ikilah ada. Alaihi ing atase ada. Nek dilarane wong kafir sebab ora usah wales. Ila antum ma'ruf. Tumeka yen to den perintahno sira fihi ing dalam masalah ngadepi wong kafir di amrin kelawan siji perintah. Mesti kon nunggu perintah Allah, nek diutus perang ya perang, nek diutus sabar ya sabar. Wa tawakkal sira ala wa ing atase Allah. Fa wa mungkate Allah iku kafika wong sing nyukupi sira. Fa wa mungkate Allah iku kafika wong sing nyukupi sira. Wa kafalan nyukupi sapa billahi Allah. Apane wakilan dat sing dienggo pasrah-pasrahan, dat sing digawe rujukan, dat sing digawe tempat kembali. Mufawwadun tegese kang den serahno sapa ilahi maring Allah wa tunzat yang kita punya urusan apa saja kita serahkan kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu ya eling wong sing iman idana kahtum nalikane nikahi sira kabeh mukminate ing boro mukmin itu. Sumatolak kumu mongkon ulinat gak sira kabeh guna ing mukminat ning qabli antamasuna dunya ton jima sira kabeh guna ing nisa. Wa fi qiraatin tumasuna itu jami'una tegese urung jima sira kabeh guna ing nisa utawa mukminat. Pama melaku mongkora wajib mengatasi sira kabeh alihina mengatasi nisa min iddatin sanging iddah tak taduna kang gawe iddah sira kabeh ha ing nisa. Manane tuksuna ha kang misale ngitung sira ha ing nisa utawa ha ing iddah bil aqra'i kelawan sistem iqra sistem putaran masa suci bil aqra'i kelawan sistem putaran masa suci aqra' jama'i Qur'an wa ghairi halan yani aqra' bil aqra'i kan hitungan masa suci ayat Qur'i wa ghairi halan yani aqra'. Famati umum nyenengno sira kabeh guna ing nisa. Tegese maringi sira kabeh guna ing nisa mak ing perkara. Yastamtikna kang iso seneng sapa nisa fisikan. Dina pegatan iku kudu ngekek hadiah sing dipegat. Yen kena golek bojo liya paham, kudu ora agama iku pegatan marang ngekek dhuwit. Mergo wis rawan, wis lama mbok deritakno iku nak megat kudu napa? Dikai dhuwit. Famati'u guna. Lami sami tegese lamun ora nyebut sapa man wong. Man kuwi. Men nono. Apa min asdiqatin? Asdaqahu nopo? Benar. Hah? Itu. Man apa ndi? Bola guna wae. Wen kula niku man. Kasus. Kowe kitab kuno. Ada keliru sing maca pinter dibanding bener sing maca ora iso. Lahuna yakin. Laguna terus Islam ilam yusammi laguna terus itu asdi kata famat tiuhunna mongko gawe seneng-seneng sira kabeh guna nisa aku wis ngekeki sira kabeh guna nisa mak ing perkara ya stamtikna kang iso seneng sapa nisa iklan. Ilam yusami tegese lamun ora nyebut sapa zaud lagu namaring nisa asdiqotan ing jumlah mahar. Wa illa kok lamun ora nyebut hukume utawa wa illa lamun nam yusami berarti yusami falahunna mongko berhak kedue nisa nisul musamma uti separo sangka mahar sing disebut. Faqat halid. Ini kalau fani semua farotum illa yafuna aw yafal ladzi biyadihi uqdatun nikah. Kala dawono ing dawuh sapa Ibnu Abbas wali lan ing atase maqala Ibnu Abbas Asy-Syafi'i uta Imam Syafi'i. Wasarrihu hunnalan megato sira kabeh guna ini sasarohan lan pegatan jamilan kang apik. Khalu tegese bebasno sira kabeh sabila guna ing perjalanan ini sak terus ben ape ra bisa apa kudu lepas min ghairi idrarin kelawan tanpa ngekeki bahaya. Maksudnya ngekei barang sing madharati. Ya ayuhan nabi eling-eling nabi inna sak temen ingsun Allah iku ahlalna iku maringi halal ingsun lan maring sira azwaja ka ing boro-boro bojo sira.
Bojo iku halal mbok kumpuli tapi Allah rupane bojo ateta kang ngekeki sira ujura guna ing opahe laki utawa sedekah utawa ing biaya hidupe laki. Muhuruna tegese mahar-mahare laki. Bojo halal mbok kelon iku nek kowe nafakoi, nek ora wajib nurut, paham ya? Kudu diterang wong-wong kok. Pemenang ngentekno donyane bojo, sampe wis haram iku dilayani. Tapi nek sakake ya mbok. Mana tok ganteng dari sing wedok sing butuh. Nah, elek iku swara kabeh. Dadi oleh ngumpuli bojo iku sing ataita ujuro. Nah, sing kowe kodok dia mulane nang fikih diterangno ana wong wedok ora gelem dikumpuli sing lanang, nak krono ora iso nafako iku ora diarani purik. Tapi diarani demo, maksudnya tetep paham ya. Nek sing wedok utang nggo nafako, minangka utange sing lanang. Tapi utang go mangan lho, nek utang go alpot ya ora. Wa malan perkara malakat kang miliki apa yaminu ka apa kekuasaan sira. Lima sange apa wae apa kang paring sapa apa ale kang ngates sira. Minal kufari sing boro kasih. Isabi misale kelawan boyongan. Ka Sofia ta kok dene Sofia wa Juwairia lan Juwairia. Wa banati ammi kalan pira-pira anake paman sira. Amun paman saka bapak, wa banati ammatika. Lan anak wedok saka keluargane bapak. Amun dulur lanange bapak, nak amah dulur wedoke bapak. Wa banati kholika lan anak wedoke bulik sira. Kholiku bulik opak lek saka ibu, nggih. Nak kholah iki bulik saka napa? Ibu. Cara wong Jawa ya padha wae bulik budhe iki padha wae. Nak cara Arab ku nak lanang jenenge amah, nak wedok jenenge apa? Kholah. Allah tirupane wong wedok hajarna kang hijrah sapa lati maka sertane sira. Istilah siman hal berbeda ni wong lam hijrna kang ora hijrah sapa. Wa mro'atan kowe tak halalno rabi cawe wedok mukminatan kang mukminah. Ieu wahabat lamun memberikan diri saka imro'atan mukminah. Al imro'atu al mukminatu nafsaha ing awak dhewe imro'ah mukminah. Din Nabi Muhammad. Jadi Nabi punya hukum khusus kalau ada perempuan memberikan dirinya kepada beliau. Itu sah. In arad dalam ngersakno sapa nabi ayas tanfiha. Yang tonekahno sapa nabi, tonekai sapa nabi ha ing imro'atan mukminah. Ayat itu tegese golek sapa nabi nikah ing nikah mukminah diwiri sodaken lan tanpa mas kawin. Tapi hukum iki khalisatan hale tertentu laka kedue sira. Min julil mukminin saking saliyane pira-pira mukmin. Jadi ketentuan nikah sing halal lewat hibah niku namung Kanjeng Nabi. Wonten ayat khalisatan laka min julil mukminin. Ketentuan ini khusus untuk kamu, tidak untuk orang mukmin yang lain. Ayo nikahi tegese nikah bila hibah lan tanpa hibah. Min wairi sodakin biwairi bilaf dilhibati klan afatibah min wairi sodakin klan tampo mas kawin. Qad alimna teman-teman ngerti ingsun mak ing perkara faratna kangge ketentuan ingsun alaihi ngatasi al mukminin ayat mukminin di azwaji ing dalam pasangan-pasangan al mukminin minal ahkami sing roko. Ketentuan orang mukmin lain adalah bi alla yazidu kabare araf yen to ora nambahi sapa mukminin ala arba'in swate ing atase 7 papat. Kowe maksimal rabi ku papat. Mesti papat langsung, tapi nak selang-seling nganti 10 ya ora apa-apa. Mesti langgar papat gak sitok, rabinah maka berjumpa. Wah dikeprui wong. Wala yatazawwajulan aja rabi sapa al mukminun illa bi waliyin kecuali kelan wali wa syuhudin dan saksi wa mahdin dan mahar. Tapi kalau kanjeng Nabi tidak dengan aturan itu semua. Wa fi malan dalam perkara malakat kang miliki apa iman itu. Apa kekuasaane al-mukminun nalimai sang Ibrahim oleh puasa bisirain sebab buku wa ghairi lan yani sira. Ya antakuna gambare entono sapa alamat amat man sange wong takhilu kang halal apa man di maliki ya kedhi memiliki amat. Kal kitab yati kok dene kafirah kitabiyah. Di khilafil majusiyati hal yang berbeda nih kafirah sing majusi penyembah api atau penyembah apa wae sing tanpa kitab samawi jenenge majusiyah. Wal wasaniyati lan wasaniyah penyembah berhala sing tanpa kitab samawi. Syaratnya menewa antas tabri alan araf yang tahu bebas sopo nisa qoblal wat istri wati. Ada kepastian mani dari pelaku pertama itu tidak ada, sudah benar-benar steril itu istibro. Nak wong merdeka jenenge iddah, nak amat jenenge apa? Istibro. Ya maknanya sama-sama kepastian kalau tidak ada sperma yang calon jadi apa? Anak. Iku nang gone wong merdeka jenenge apa? Iddah, nak ning wong amat jenenge apa? Istibro. Apal no ben ketok ngalim zaman bekas warga neraka. Iki dawuhe pangeran. Mulane wong do kuwalat. Quran iki digoleki sing cocok. Berjanji swarga disenengi, janji di sepuro dosane disenengi.
pas bakas iddah Allah bakas iddah ra dirungokno padahal yo bakasane Allah Subhanahu lan urip kula nu baru bakasan Quran sing serana Allah tetep kula bakas jadi cara pengiran seneng itu mergo sing didhawuhno tak bakas nek kan gak pilih-pilih umune jenenge Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah semono ngira aku karepe dunya yo hasanah akhirat bareng diterangno iddah mbek apa mane dora barokah mesti tobat ngono kriminal pengiran cenderang kok tinggal ya hanya karena babnya tidak kita suka itu marah ini untuk elek. Nanti cara kula mubalek dalam konteks ini butuh tobat. Mulai aku cilik nganti tua itu ngerjitanan ibadillah Nabi Ibrahim nganggo palu, nganggo apa? Wong nak nikah ya mendalil faman rafiqan sunnati falesa. Kali-kali terangno rabi. Wis rabi Kang, nak iso nafakoi oleh jima nak ora iso. Bojomu wajib untuk omah, untuk pembantu, nak pancen ning utawa wajib untuk pembantu. Nah, ora sing wedok oleh musir, itu jelas. Ben padha kapoke napa? Ya pancen kudu ngono, ben jelas napa? Jelas. Akad tok wajibno separo mahar. Nah, istijma mewajibkan mahar penuh. Nah, dipegat sedurunge jima berarti maharnya wajib hanya separuh fanis suma farad. Berarti itu jelas. Meskipun pidato ngono mangkel tapi mendidik umat Islam tahu aturan-aturan hukumnya Allah Subhanahu. Kalau pernah baca satu buku itu ada profesor Israel itu masuk Islam itu gara-gara teori iddah. Jadi dia tuh meneliti kenapa di Islam itu harus ada iddah. Masa istiqra'ur rahim, memaksakan rahim benar-benar bersih dari sperma, mani, zaut sebelumnya. Itu diteliti siklus haid sampai siklus kesucian sampai siklus potensi dana itu sampai akhirnya jadi iman. Bagaimana mungkin kita tidak kagum dengan sesuatu yang orang di luar kita saja kagum? Karena detek hukum Islam itu detek. Terus itu dimaksud kul ara'aitum in kana min indillahi wa kafartum bi wa syahida syahidum min bani Israila ala mislihi fa amana tapi wastakbar. Oleh mengiman cek goblok wong Israel wae bersaksi kebenaran Al-Qur'an tapi kowe ora kebenarane karena kita sangat mubalik. Coba kita dari kecil orang goblok ya, mau anggar sunat untuk cerita Nabi Ibrahim nggak apa. Berkawin untuk ancaman faman rohibaan sunnati falesa. Oh begitu. Padahal nikah itu di Quran itu jelas aturannya nikah itu ya harus menyenangkan. Minalibasulakum antum libasulakum saling melengkapi. Kalau tidak harus cerai atau laku marotan fa imsakum bima'ruf atau tasrihum istan bilangnya dua. Ono mani jatuh agak langsung gak payu tar kira-kira. Assalamualaikum di resepsi di sekongko sing lanang kotak rumah nak mboten nggih saya pegatan. Kira-kira payunah to. Tapi itu juga yang diajarkan ulama. Coba semua wali kalau menikahkan muni piye? Uzawi juga alama amara Allah bi imsakin bi ma'ruf atau tasrihin ihsan. Itu kalau diterjemah apa? Cung tak kawekno ya tepak-tepakan, nak tepak ya imsak terus nak tepak ya tegak, angkah tuh kayo. Artinya kan seperti itu. Gue bahasa Arab, amin amin, amin mbahmu. Ya coba kita ini jadi bodoh, malah kayak Nabi bolat itu mereka gak ngergani hukumnya pengiran. Orang barokah, urip ngoten betul. Rabi kok model ngono apa? Jadi harus jelas. Kalau pertama rabi itu ya marah, tapi jelas kalau sekolah itu yang gede, setahu ini soalnya rabi aku ya adat adatku. Aku adat santri sarang ya seperti ini. Terus mbah situ kiri ikrar ya sudah kamu pakai adat sarang nggak apa-apa. Padahal pondok situ kiri ya punya kultur sarang punya kultur ya sudah. Sampai sekarang saya tetap pakai kultur sarang. Meskipun saya sangat menghormati keluarga istri saya. Jelas memang seperti itu. Rasulullah setiap nikah itu beri syarat. Kamu jangan nunjuk aku duit, aku itu rabi, jadi aku seduit rapati duit. Jelas aturan mainnya. In kuntum naturidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina ummatikunna wa sarifuna sarohan. Kan antuk aku mergo golek gedhe ku aku nabi tokoh besar. Ben urip enak wis mulai saiki pegatan era terus. Wa in kuntum naturidna wa rasulahu wa daral akhirah fa inna wa a'adda lil muhsinatin minkunna ajran azima. Aturan mainnya jelas. Kowe wani ngono. Wani ngomong ae jadi bulan mulai kok ngomongin mulai. Iya terus orang-orang langsung gak dibojo duduk kerowok wis ra payu rabine lan ra usah. Cuma roh hukume napa?
Nah, hukumnya bojomu ora wajib nglayani duwe wis jelas itu, gak wajib. Ora usah mendalil. Wong wedok diundang sing lanang ora gelem dilaknati malaikat nganti esuk. Lah wong lanang ra nafakoi malah dilaknati pangeran langsung ora usah malaikat. Malaikat wae enteng. Makhluk. Kira nafakoi bojomu malah langsung pangeran. Ku pangeran diaturan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala ba'dhum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Jadi jenenge nafaqah min amalihim himu dhamir mudzakkar apa muannas? Mudzakkar. Jadi nak nafaqah nggo duwe sing lanang. Nafaqah kok duwe sing wedok yo apa-apa. Iku ora nafaqah iku penggrogot iku. Jadi ora ono ning Quran nak wali rabi iku nafaqah min amwalihim dari harta suami. Him iku dhamir mudzakkar ta muannas? Karena kok yo ngandel. Masuk bojomu sugih lah tunjukno aku iso ngrumat. Misale kono duwe akeh iso ngrumat, kelarang tuku walang tuku kono walang nang Gunung Kidul. Lah nek ora gelem lah ngasalahe dhewe. Waktu iki dhek walang ambek telo. Gak gelem Mas ora sana fakoi lah nek dibebasno ya alhamdulillah. Tapi kan setahun nantang iso nyukupi. Makanya menurut saya kula bolak-balik iki termasuk alamat wong Islam barokah itu Quran itu dipilih. Berarti kowe iku padha karo numpi-numpi bati wa nafuru. Coba hukum iddah itu wong wis kecelok kiai ora mesti paham. Wis kecelok kiai hukum iddah mesti paham. Karena enggak menarik, tapi nek hukum mlebu swarga lewat amal sithik. Wong ngaji mlebu swarga senajan kok karek, sing ora paham mlebu swarga semua ngapal. Weling kan itu. Padahal iddah itu satu-satunya khas hukum Islam dalam hubungan suami istri. Ben ora ono ikhtilatul ansab, ben nasab tidak campur. Ini mau misalnya Rukin, Rabi Sri, ini dikeloni, dijima, esok tukaran pegatan. Ya kita tunggu, kalau dia jenis yang masih head, kita tunggu 3 kali putaran masa suci. Karena dengan head 2 kali atau 3 kali sesuai konteksnya tadi, itu berarti benar-benar akhirnya bersih. Sehingga nanti Rabi Mustafa, untuk dikeloni, anak Mustafa. Lah kok misalnya orang mirip Rukin, mau pas dijima, bayang Rukin, tapi kan tetap orang kepastian baru atur rahmi. Aku misalnya kalau protes, tapi anaknya kok tetap kritik. Wah itu di luar. Iya, itu urusan. Ya rasa sudon, rasa ngono. Masyhur kan di Nabi kok ana tokoh wong rabi, anaknya ku mirip tanggan. Di zaman Nabi ku ya ana. Takok ya Rasulullah. Kulo kok mirip toko kulo, ora mirip kulo niku. Jare kan di Nabi ku dhewe unta. Rupane piye? Nggih umume unta. Iku ning sedanten. Oh malah ese rontok ireng ge wonten. Dia sanggup bae ngono. Nabi kan nabi dadi api. Antara kowe bocah paling ayal lho. Nabi ku ya lucu. Nabi dalam bab ini dibantah-bantah oleh sahabat. Karena nabi itu kan apa ya? Beliau harus menjaga konstitusi sebagai nabi tapi juga harus ngakui realitas sosial termasuk realitas saintifik medis. Tapi beliau juga harus jaga hukum langit. Satu berkali-kali mimpi ketemu ulama-ulama dulu karena saya paling banyak meneliti bab-bab yang orang sudah nggak meneliti. Saya adalah yakin termasuk orang yang mendapat doanya Rasulullah SAW. Karena Nabi jelas menjadikan ala khulafai rahmatullah. Pengganti-pengganti saya itu dapat rahmatnya. Siapa ya Rasulullah? Alladzina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati. Ilmu yang orang lain sudah tidak bahas kok dia bahas itu berhak mendapat rahmat. Saya coba sekarang orang kawin bakasannya menuntut sakinah mawaddah. Ngono bulan bali nyatane sing pegatan pirang-pirang. Sing penting hukum. Sae nikah yo sik piye. Sakinah buar pegatan wis ngono elek. Mak pasangan elek wis suwe dibang pasangan ayu. Kono elek nganti tuwa elek, nganti kan ya elek jadi wong ngono. Kalau terangno misalnya ini contoh paling gampang. Rumah terang. Ada suami tenan, suami istri. Dia pulang pas bojone itu ditimpali lelaki lain. Yo ning dhuwure posisi. Dia lari ke Rasulullah. Ini tunjukno bahwa Nabi itu ada kecerdasan nubuah, ya ada konstitusi hukum, tapi juga ada faktual. Faktual itu faktual medis. Terus kata Nabi, tenane. Tak sebutnya jenenge lah gampang mesti liwat orang rasane, orang arah dilapor ning kepolisian pencemaran nama baik. Kok nak dilapor kabeh tafsir ya dilapor wong kabeh tafsir nyebut jeneng. Soal kira roh kan pancen rohan. Jenenge iku Sarik Hilal. Hilal sing dibujuk. Semane Hilal mulai ketemu bojone dikeloni Sarik. Terus ning dhuwur. Wis rasa kebayangne opo ya pokoke ning.
Matur, ya Rasulullah saya ini menemukan, enggak, maturnya enggak seperti itu. Dia ketemu temannya, terus coba tanya Rasulullah dengan takrif itu bahasa enggak jelas. Iya, pertanyaannya gimana? Begini. Aro'aita law anna rajulan wajada minim ro'atihi rajulan wa qad kana fakhudahu. Pokoknya dia tanya, bagaimana pendapat engkau ya Rasulullah kalau menemukan seorang lelaki, seorang suami menemukan orang lain di atas istrinya, ala fakhidhiha atau seperti dan seterusnya. Kata Nabi dengan entengnya Nabi ngendikan, khudda ala dhahri, kowe tak tutuki namanya. Al-bayyinatu wa illa khudda ala dhahri. Kalau aja hafal hadis al-bayyinatu wa illa khudda ala dhahri. Kamu harus punya bukti kalau itu nyata. Kalau enggak, kamu saya khat qadhaf. Khat menuduh orang lain apa? Zina. Jadi Nabi sepanjang al-bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kamu harus punya saksi, kalau enggak kamu syahat. Kenapa barokah itu? Ini harus kita gagas zaman sakinah mau ada orang buang. Terus karuan lagi rabi didongakno wong tuane, didongakno bae. Ono sing wong tuwa ra gelem ndongakno awale ra setuju. Masuk kiai ini nganti nangis-nangis umur tuamu ra seneng kok. Jadi dongakno iku perlawanan. Lha kula bolak-balik rabi wong tuane ora seneng gitu. Bareng kula ndonga muni ngene wong tuane. Wong tuane sing wedok. Gus nak ndonga aja tenan. Wong kula ndonga ben pegatan. Tapi tau tak turuti iki. Ya Allah. Aku yang iya. Bang pengulan pegatan. Ya kedung aku mandi lah, aku ngarepe wong akeh masuk donga Allah farik bainahum. Wa albinahum nafaron wasikokon kan ora mungkin. Tapi donga sakinah wong tuane ku mangkel, mergo entuke kok pacaran. Sangka kandidat sing gak mlebu kriteria. Mangkel gak kira-kira wong tuane mangkel. Kowe misale wis dhe mantu terus keriting welek, gendut misale. Gelem. Terus kiai ini pas donga Allah albinahum wa tatar. Kowe muni amin apa? Jadi kalau sudah jadi kiai itu kompleks, orang-orang jadi kiai. Mau main standar nih rumah balap, lu ragu ya kriteria standar nih ruangan. Hidup ini kompleks. Ada pernikahan min awalil amri itu orang tuanya, dia nawe seneng tak turuti. Tapi orang tuanya ingin nggak kalau perkawinan ini terus? Sentok rapi beneran jawab, enggak kan? Terus gue dengar nama wadah tahu, yang sing dua anak rahasia kok malah. Nah, dengar ya semua ya Allah jadikan dua mempelai ini tetap manusia, semua uang, tetap sholat, tetap zakat. Terus merasa bakas rabi, lo ya nanti tuh, gus orang bakas rabi nih. Gue pegatan dua orang penting Islam ya sholat, zakat, mosor. Karena saya tidak punya nyali. Bagaimana saya mendoakan seseorang yang orang tuanya saja tidak siap? Sakinah mawaddah. Dan di antara yang ngaji di sini yang seperti itu tuh bohongan. Mertua ngempet tak kayak darah sendiri. Mesti ditompo kok gelem mbek mantu ngono. Takdir di wiridan. Monggo ora kadung wis doyan kan. Rata-rata kan nemenan mbek mertua. Mohon kula terusno. Kalau suami istri itu menikah dengan sudah wali dengan dua saksi macam-macam. Kalau terus nama sudah itu berarti nikah. Singkat cerita si Syarif ini pas di atas istrinya. Hilal tanya, masih ingin nyuruh orang. Baru nyuruh orang dijawab Nabi begitu, si Hilal enggak terima. Mayus fi sodri, itu ramah-ramah dadaku. Aku tak kok di Rasulullah. Kok ya Rasulullah, bagaimana kalau kejadian gini-gini saya harus gimana? Jawab Nabi masih tadi, al-bayyinatu wa illa khudda ala dhari. Kamu harus punya saksi, kalau enggak kamu syahat khudda. Terus jari bocah Hilal, sing ngalamin niku kula. Nabi kaget ya karena ya sudah, Nabi terus menyuruh beberapa jalad itu tukang cilik. Hilal harus dikhat karena dia menuduh. Nah ini satu pelajaran bagi teori hukum. Kalau Nabi membenarkan Hilal ini bahaya bagi dunia hukum. Karena apa? Setiap orang yang benci istrinya akan lapor hakim kalau istrinya selingkuh. Iya kalau dalam konteks Hilal selingkuh itu nyata, tapi kalau dalam konteks konsumsi biasa tuduhan. Paham ya? Paham terang. Andaikan Nabi menerima kesaksian Hilal, berarti siapa saja yang benci istrinya bisa melaporkan ke hakim kalau istrinya selingkuh, dan hakim nggak punya cara kecuali mengiyakan karena Nabi pernah ajur gak? Dunia, yo ajur. Wong fase gedeng bojone nuduh zina dibenjakno wong lanang liya. Makanya Nabi nggak membenarkan, harus ada saksi. Lah Hilal ya cerdas, napa Nabi saksi? Kalau boleh saksi ya sedeng bar. Mesti kelong terus konangan boleh seksi kan bar. Dia bantah ya beling Hilal ya beling kandani Nabi bantah.
Apa Nabi golek seksi? Dia sedeng bar. Maksudnya rono mbek papat itu ya wis bar odorol. Nah, semenjak itu terus nggak ada solusinya. Nggak ada solusi hukumnya. Karena solusi hukum, disiplin hukum nak koldaf kena had, nak zina kena rajam. Kue bener no sing nuduh, berarti yang perempuan kena rajam. Bener no sing perempuan, sing lanang kena koldaf. Kan nggak ada pilihan, pasti ada yang jadi korban hukum, paham ya? Padahal sama-sama mungkin benar, mungkin salah. Kue coba yang kasusnya Hilal. Nah Hilal mungkin konteksnya benar, tapi kasus hukum secara masif, secara massal. Paham ya? Akhirnya Allah ngutus Jibril khusus hubungan suami istri, hukumannya tidak kodas dan rajam, tapi mula anak. Terus oke, terus akhirnya ditemukan hukum baru disebut hukum li'an. Apa? Itu betapa coba. Rasulullah itu ngatur pernikahan sampai sedetail itu. Umatnya mau nikah, berono nikah dengan mawaddah rahmah. Enggak harus ronggolan tuh, kolan ibu dine sono isine ngono wae rutine. Mau bariku lahir dibancai, bariku tuwa ngawekno, bariku bapake mati semua. Itu udah barokah menurutmu. Kamu tidak pernah regani barang sing ditakas Allah Subhanahu. Misalnya saya bangun dawuh hukum halal haram kira ngrungokno wae ra barokah. Gak regani. Ini Allah yang ngendikan tentang tatanan ini. Kowe ra ngrungokno mergo tema itu tidak menang. Makanya saya itu dendam betul. Makanya saya itu kemana-mana ngomong masalah iddah, karena ini sudah mati. Dan orang yang seperti ini kata Rasulullah ala khulafa'i rahmatullah. Wa man khulafa'u ya Rasulullah alladzina yuhyuna ma amatahuna min sunnati. Orang sing murid-muridno barang sing wis mati sangka umatku dibahas Akhirnya ada hukum li'an. Hukum li'an caranya gimana? Wes ngene wae jare Nabi ini Jibril datang dan memberi ketentuan yang kasus seperti ini. Masyhur terus walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah innahu laminas shadiqin. Caranya li'an gimana? Ya sudah sekarang Hilal dipanggil. Syarif dipanggil, istrinya dipanggil. Supaya hukum itu transparan harus di depan umum. Dulu konteks depan umum tentu masjid ya karena dulu udah ada peradilan di masjid di depan umum. Terus disuruh sumpah pocong. Hilal, kamu betul menyaksikan itu langsung? Ya Rasulullah, kamu berani sumpah? Ya berani ya Rasulullah, sumpah 4 kali ya. Nah, terus sumpah kelima siap ditabrak truk, kena bedak. Pokoknya kelima itu annala'natallahi alaihi in kana minal kadhibi. Dia siap dapat laknat, dapat azab kalau dia dus. Terus Hilal dipinggirkan. Terus perempuannya diminta, kamu berani enggak sumpah kalau kamu betul-betul tidak zina? Siap ya Rasulullah, sumpah 4 kali. Yang kelima, si perempuan tadi hampir saja ngaku kalau dia itu memang benar-benar zina. Tapi dia punya beberapa keluarga di belakangnya bilang, la tafdhuhi qaumaki. Kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Ada orang ngaku. Jadi ini siap kena laknat. Yang kelima saya siap kena laknat kalau betul-betul saya berdusta atau saya benar-benar zina. Nah kalau sudah seperti ini furriqa bainahuma, dua mempelai dipisahkan dan tidak boleh kawin selawase lawas, dan anak yang lahir dari produk ini nafyul walad minaz zaud, anak ini enggak intisab kepada zaud. Paham itu jenenge bab napa? Iya. Tapi yang ketiga, Nabi itu pengagum ilmu. Nabi itu sangat-sangat pengagum ilmu. Sangat ora trimo. Dan itu yang dipakai ulama Al-Azhar. Makanya ulama Al-Azhar itu percaya DNA. DNA itu bukti misalnya iki anak Ruhin apa Mustafa di DNA. Boleh rambutnya keriting anak Ruhin. Boleh cek cilik jenggotan anak Mustafa. Untuk cek cilik wis banget marah wah berarti anak wong ini. Kok serat-serat musibah sudah dekat. Aurane wis aura suwung ya. Pemene lahirnya pas surup wah selamat. Nabi itu lucu. Memang Nabi itu ya wong alim ya. Wong alim ya lucu. Mending Nabi dawuh ngene. Coba jare cah iku saiki nglahirno nggih ya Rasulullah cek delok. Sikile nak ngene, bokong ngene. Nabi menyebut 3 nama. Ingkana ahmasas saken. Ya ingkana ahmasas saken terus terus sempurna al-yaten. Nabi sekian menyebut kriteria. Ada 3 atau 4 ini. Ya fawali Hilal bin Umayyah. Tapi wa ingkana gada sampai 4 kriteria, ya berarti dia anaknya Syarif. Singkat cerita cah lagi lahir sahabat do nili iku ora niat
Buah, tapi niat kinceng, mirip sopo. Singkat cerita jebule mirip Syarik, mirip demenane. Maka ulama Al-Azhar berpendapat bahwa bukti medis atau DNA itu sah dipakai bukti karena Nabi pun pakai definisi kriteria. Ya tentu zaman Nabi tidak DNA tapi sekian kriteria. Nah, tapi apapun itu dalam hukum Islam jelas anak ini tidak boleh dinisbatkan ke bapak. Padahal dulu secara hukum umum al-walad al-firas walil akhir al-hajar namanya anak tetap dinisbatkan ke suami sah. Paham ya? Tapi dalam konteks kasus seperti ini yang khusus tadi mergo liwat sumpah li'an itu anak tidak bisa dinisbatkan ke bapak resmi. Paham ya? Jadi disebut walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum, orang yang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya sendiri. Solusinya adalah arba'u syahadatin. Saya itu uang hukum ini sudah dibahas. Kasus. Saya itu marah besar betul, makanya saya itu termasuk ya sing keren agak-agak oleh baru kamu kok ngomong itu terus piye? Enggak boleh. Kena seneng Quran wis ayat apa wae bakas apa harus kita terima. Wis kudu kita tompo ya bakas ra iso lah. Wong wis ero nek ora iso usah izin biasa. Men bakas donga sapu jagat robbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina. Iya nak iya, tapi mana ada Al-Qur'an di sini donga tok. Quran itu ada hukum, ada panduan, ada aturan, ada isyarat, ada itibar. Memang Quran mau donga robbana atina fid dunya hasanah. Lah apa tolong juz nak ngono tok. Bismillahirrahmanirrahim robbana atina fid dunya hasanah fil akhirati sadaqallahul azim. Itu gak fair. Mana kadang dora barokah ya kan tadi. Wong pangeran bakas. Lho kula nu nak sinau iddah, nak ra iso nganti nangis. Mergo wis ora ono sing bakas. Ki nak sinau donga ora iso biasa kula jarang donga. Tapi tetep diurusi pangeran. Timbang donga ora pati diurusi apa usah donga. Karena tadi masyhur pada hadis sahih. Man syaghala bil Qur'an an dzikri wa mas'alati a'taituhu afdhala ma'utis sa'idin. Orang yang sibuk mengkhidmati Quran sampai dia lupa minta sama saya doa, tetap tak kasih di atas mintanya orang yang minta. Ya man syaghalahul Quran, orang yang sibuk meneliti Quran, baik membacanya maupun meneliti tafsirnya maupun meneliti cara menerangkannya. Pokoknya saya sibuk yang terkait dengan Quran dan saking sibuknya lupa minta saya. A'taituhu afdhala ma'utis sa'ilin, akan saya kasih di atas permintaan orang-orang yang minta. Di kowe donga njuk kaji mbak aku ora bisa mandi aku. Karena tadi Allah menjamin orang sing syaghalahul Quran atau itu afdhala ma'utis akan saya beri di atas yang saya berikan pada orang-orang yang minta. Karena orang minta itu hubungannya dengan pangeran menjaluk, ora tahu mikir menegakkan hukumnya Allah atau dibakas. Hubungannya mbak Allah menjaluk. Cara kowe melok majikan nyapu ra gelem, mbah-mbah ra gelem senane njaluk. Pantes gak kawulung. Gak rayu niku lho pantes to. Tapi donga iku mukhul ibadah. Carine ibadah ya ora donga sing ngono iku dul. Karo mbah-mbah bar nyapu lah wae gajian. Njaluk ngene iki ndek etika apa? Kerja ora jare kok. Kerja ora aja. Jadi nek mboten njaluk jenengan ngamuk. Ya konteke ora ngono. Kadang ya ono apa? Kontek. Nyatane donga ya bar salat. Donga paling mati yo. Bar salat berarti bar munajat, bar khidmah ning Allah Subhanahu. Dongane wong perang, dongane wong poso pas buka. Iku nunjukno nek syaratnya mandine donga iku badal amal. Ayo donga paling mati yo pas Jumatan. Berarti dene wis ngamal teko ning pas buka berarti bar ngamal poso. Bar salat berarti bar su. Mane ngaji sembrono. Kula bolak-balik dibantah kiai. Jenengan kok sawangan nanti donga, Gus donga mukhul ibadah. Roh aku ae. Ayo tapi ya diterangno kan. Lah dia terangno moh. Sudon terangno. Saiki jajale ke donga kok ora mandi di. Rawani. Kula yakin mandi kula. Bu ini bukan urusan sombong, urusan iman. Bahwa yang dikatakan Rasulullah itu pasti benar. Ini bukan urusan sombong, urusan iman. Kalau balik malik ya. Jadi masalah nikah itu dibakas Allah dari pertama. Jom nikah itu ini. Guna libasul aku, mbak antum libasul. Terus kowe udah watak wis rabilah seneng wong liya. Serai-rai koyo kowe tetep rabilah seneng wong liya. Alimawu anakum satadkuruna guna walakil la tuwaiduna siron ila antaqulu maulam kaulam ma'rufa. Kowe iku rai koyo kowe mesti seneng rondo ditinggal mati sing kanan.
Tapi senenglah ngempet sik ngenteni idahe. Bar itu apa bakas manusa iku detail sak kelakuan-kelakuane. Mulane ayat alima wa annakum satazkuruna hunna walakin la tu'idu nasirron illa antaku qalam. Kan akeh to wong sing roh daftar rondo, akeh to, Pak. Jawab. Lah iku ngono lah, wis mlebu daftar lah. Iku aja langsung mbok lamar, ngenteni idahe. Dari disebut wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yadhul kitabu aja. Itu Quran ku bakas kelakuan wong nganti ngono. Gayamu khusuk wis akeh khusuk lah Mustofa. Kelakuane tetep ngono. Wong pangeran wis iso ngilani kok kelakuane wong ya mesti ngono. Umar yo padha, Umar rek sahabat tok. Iku dekne tau duwe keyakinan. Wong aku nak poso ra jimak cek rino cek bengi. Tenan Umar jare Nabi, tenan ya Rasulullah, sak Ramadan pisan kok. Apa? Sedina ra jimak, hari kedua gak jimak. Wong Arab bojone agak. Sesuai hari keberapa itu jimat. Dari Quran gak alima wa annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Aku roh, imanmu sepiro. Paling kapan-kapan bludus wis tak ora. Tahtanuna anfusakum. Akhirnya pangeran wis pirsa kelakuane wong lanang ya saiki ngene wae ukhilalakum lailatas syamil rafathu ila isaikum ya wis nak bengi oleh kelon wis kok ribet. Wis akhire Umar oke. Lalu sak Umar wis di kono pangeran kok kowe. Paham ya? Paham tenan to. Wong mangkel tenan masalah bab iki mangkel. Kok iso? Kok anu gak diregani? Regani ayat sing mbok senengi lho tak oportunis. Kancanan wong nak seneng diterusno nak ora. Ya oportunis. Gak kula lho kancanan sampean mangkel ora mangkel ya tak terusno. Cocok ra cocok ya tak terus. Piye-piye perintah pangeran wong alim kok. Ya cara kowe ngalim aku ngaji, jajal. Gak masalah. Tapi ojo keliru, nak keliru tak somasi. Laran bah keliru niku. Ora mau coba ini demi wet alu. Wet telu bahaya, wet telu kena digalu. Wal jaroti lan lawang. Teng kula walang, Mbah. Lah iya walang sing lawang. Ngaji kok bantah-bantahan mbek muride perkarane ilmune rapas tapi meksa iso. Albedo tak anduk ndok Mbah ndok. Mergo tulisane pegon niku anduk mbek ndok iku padha. Albedo ing anduk. Jare muride ndok Mbah ndok. Iya kan ndok. Ya ora ndok sing kena anduk. Wah, gue nara alim sampai menengah, yakin. Ada tadi mubalik kan. Pokoknya provokasi suami istri itu hidup sakinah mawaddah. Nah, cara kulo buatan cocok. Pokoknya nikah cara Quran langsung dihentikan. Pokoknya gue nalibasul aku, matum libasul aku. Wes rabilah harmonis potensinya ya seneng ngomong ya, diomong no. Bariku kira payu insyaallah. Tapi kalau biasa di jalan alumni semua rapi. Iya, sakinah, dia biasa pangestu dia. Kemudian terus tapi sebenarnya diuji pangeran biasa, rasa dijerat-jerat. Dia kesiap, siap diuji, tak siap pegangan, siap diuji. Mereka itu faktual pangeran semilani alimallahu annakum satat kuruna wala kila tua itu nasirun illa antaku alam. Jadi uang rondo ayu, rasa itu ayu mesti lebih daftar. Ada pangeran aku jelas manusia ya alamu inatal ayuni wa ma tukhfis. Allah yo bersa mripat-mripat nyolong-nyolong delok. Gayane khusyuk, tapi tetep roh daftare wong ayu wong elek. Yo pangeran anggere satu ya alamu khainatal a'yuni wa ma tukhfis. Jadi pangeran anggo jual manusa wis entek. Mulane kula niku pede urip ning dunya. Wis digojlok pangeran wis tak anggap wis pangerane tau gojlok aku. Kemudian digojlok wong enteng. Kula biasa maca Quran ngerti nek digojlok pangeran. Kemana tak digojlok? Ini jadi asbabun alimawo anakum tastaruna apa anfusakum fatafa alaikum ma'afan apa antum sawadau fal ana basyiruhunna wa tahu maka tabawa lakum wis saiki kowe ora apa-apa jimak bojomu ning Ramadan asal pas beng. Dadi dulu sahabat yo sok ngomong Ramadan sepisan rino ra jimak bengi hari ketiga tuntas hari keempat. Nah mungkin kowe kuat mergo bojo elek judes. Jadi dalam bab iki Umar jos kowe aku yakin nek kowe kuat. Warap sewentak, was, kuat sakulan. Gak mikir bodoh, mikir kelon, was. Langsung mengkerus. Ya jelas ya. Jadi kalau suwon sing ngaji kalau angger dibakas pangeran gitu. Kok Imam Suyuti nerang no. Ma faradna alaihim fi azwajim isine apa? Minal ahkam. Iku Allah yazidu ala arba'in iswatin. Gak boleh nikah di atas 4. Wala tazawwaju mereka ada boleh nikah illa biwaliyin wa syuhudin wa ma.
Jadi bakas hukum, ora amen bakas sakinah mawaddah apa? Ora mau apa-apaan. Tapi yo oleh, bakas iki yo oleh, tapi aja ngentekno porsi. Wa fi ma malakat aymanukum. Fi khilafil majusiyati khali berbeda nih wong majusiyah wa wasaniyah lan wasaniyah wa antas tafi'a lan arep entuk istibra sapa nisa qoblal waqti istidroge waqti. Ya pokoknya istibra itu napa sing kangge amat istilahnya napa istibra. Nah kangge wong merdeka jenenge napa? Iddah, tapi motivasinya sama, memastikan rahimnya bersih. Likaila yakuna alaika. Likaila yakuna supaya ora ono, utawa likaila mutali kontaluk dimakan perkara qoblal dari kan sedurunge mengkono-mengkono kabeh. Likaila yakuna supaya ora ono iku laka kedisi apa harujun apa kerupukan. Iku tegese kerupukan fil nikah dalam nikah. Wa kana lan ono sapa apa ghafuran. Iku zat sing akeh nyepurane. Lima mari perkara ya asuru kang angel apa takharufu juga anu sampeyan. Kok wis seneng wong wedok, seneng wong liya, rumput tangga luwih apik, itu kan angel to. Ya iku pangeran nyepuro. Tapi aja diterusno lho. Maksudnya nyepuro nek saya ra terusno dirajam tutuk iku. Rahiman tur akeh welase kita siati lan kita jembaran tidak ing dalem ngono kabeh. Turji iso menunda sira bil hamzah iklan hamzah turji wal ya ilan ya turji. Nah kira kita turji. Sebagian kira anu turji uman tasya, mboten turji lan apa? Turji dalam zat iklan hamzah wal ya ilan ya badalau khalid ini al-hamzi. Maknane tu akhirun menunda sira. Man ing wong tasau kang ngarepno sira Muhammad bin sange nisa. Aswajika tekse bojo-bojo sira ana badia sanging gilirane seja. Watu ilan ngumpulno sira eta dumut sing ngumpuli sira ile kawring sira. Ngumpulno man ing wong tasau kang ngarepno sira ing man. Minhunna sange nisa fatak dia mongkon kali sira ha nisa. Muhammad bojomu iku akeh, terserah kowe sapa sing mbok kumpuli, sapa sing mbok tinggal, gak apa-apa. Nunjukno nek apa iku ngakoni kebutuhan biologisnya manusia sehingga jam Nabi ngumpuli garwane ya dibahas. Ya ora masalah hanya kebutuhane wong lanang. Iku mergo Allah iku mboten isin bakas bareng napa? Hak. Innahu la yastahi napa? Jadi Allah mboten isin bakas bareng napa? Wa man disapane wong ibtaghaita iku golek sira, etolap ta tegese golek sira. Wis saiki golek niman sange wong azal tangan mbok tunda sira minal kismati sange undian. Fala junah kamong ora bukan mujud alika ngatas sira. Kita lagi ing dalam golek nisa wa dhammiha lan ngumpuli nisa. Ilai kamaring sira. Manane khuyira fi dzalika bada angkana al-qasamu wajiban alaihi. Khuyira dikon milih sapa Kanjeng Nabi fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono ngumpuli lan misai. Dadi ngaten nggih. Gilir antar bojo iku wajib, tapi khusus Nabi iku ora wajib. Mergo Nabi iku kesibukan perangnya banyak, kesibukannya banyak. Sehingga gilir itu dipasrahno Kanjeng Nabi ora kena aturan wajib gilir sing kaku. Mergo Nabi iku urusannya iku maksudnya khuyira dikai pilihan sapa Nabi gilir kan mengkono-mengkono kabeh. Badang kana sausi entono Pak Alkos maupun gilir wajib alih atas Nabi. Dalika te mengkono-mengkono pilihan dalika takhiru tegese te mengkono-mengkono pilihan adna iku luwih parek apa butuh tegese luwih parek. Luwih parek utawa luwih mendekati ila antar karo muka yen to dadi tenang apa ayu guna apa para mripat-mripate nisa. Walah jangan ora susah sapa nisa, wa yardena lan rido sapa nisa. Dimakan perkara ateta kang mari sira guna ing nisa. Ya, mak ing perkara dikira kang disebut apa mak. Manane al-mukhayyar fah tegese kenekani barang sing digawe pilihan apa fi ing dalem hal. Kulluhunna yaskabani nisa. Ute dawuh kuluna iku tak gitu. Iku naukiti li fa'il maring fa'il fi yardona ing dalam yardona. Yardona kan duwe fa'il nisa, tentu fa'il rafa. Mulane kulluhunna sebagai muakkid nggih nomor rafa. Mulane bima ateta hunna napa kul. Mergo yardona gada fa'il, fa'il ku rafa. Berarti tak kite nggih kedan dari napa? Rafa. Wa ta'ala ya lamun mirsani sapa Allah mak perkara fi kulubikum kang dalam ati sira kabeh min amri nisa saking urusan wong wedok wal maili lan condong ila ba'dihi namane sebagian nisa. Kene bojo akeh kuwi ya mesti ana sing mbok senengi ana sing ora. Mosok sing gendut elek mbok senengi padha ambek sing wayu menarik kan ya ora mungkin. Tapi padha Gus mbahmu ya ora ana ngene. Mesti anggere wong ya min amri nisa wal maili ila ba'dihi. Masyhur. Kanjeng Nabi tau gerah. Dalam pas gerah iku wae giliran ning Sauda, sumpah. Tambah loro, terus wae gerah, pas giliran ning Sauda. Sauda iku bunder gendut. Mulane ketika ana ayat hijab turun, Sauda iku ape mara Bairuka. Dadi dhisik kan gak ono jeding di rumah, dadi nek ape qadil hajat ku ning karangan. Sauda iku meratekno nganggo apa? Hijab. Digojok mbek Umar wis ada kaya nganggo hijab lah tetep ketara nak kowe.
Agar gelinding nggak boleh. Barang Nabi tahu gerah wayahe ning ngene sinten. Lah Nabi profesional, piye-piye jatahe sauda tetep ning sauda. Tapi kita gak tenang. Gak tenang. Akhire sauda itu muni ngene. Wes giliranku jatahku tak kena Aisyah. Yang penting jenengan aja megat aku, tetep dadi bojo jenengan swarga. Iya. Jadi sebenarnya nanti wayoan itu mesti beda. Tetep beda iku dikilani mbek pangeran, ora sok adil wis ora ngarah. Mustahil. Ya tapi tetep haram lho adil. Nek Nabi gak haram mengurusi agama, lha kowe ngurusi opo? Ngurusi babon no. Jadi masyhur. Sono cerita meneh. Hukume wong ngambung bojone pas poso iku piye? Delala sing takok iku takok ning Maimunah. Maimunah iku yo ndak secantik Aisyah, ndak sesantik Zainab. Maimunah yo lucu. Kaifa hukmu man qabbala imra'atahu wa huwa shahih. Ini delok ning Sahih Muslim. Piye hukume wong ngambung bojone padahal poso. Jadi Maimunah lucu. Aja takok aku. Nabi aku ora tau ngambung pas poso. Takok Aisyah atau Zainab. Masyhur hadis iku. Saya takok Aisyah. Qabalani Rasulullah wa wasaim. Nabi biasa poso lan arino yo ngambung. Sing penting ora jima. Lah nek kowe rasa dilarang wis ora ngaji. Dadi kowe iku penak iki sok ae kena kowe iku penak. Jos tenan kowe. Mulane poso iku jos tenan. Gembira dikai rino berarti. Wis akhire ning masjid wong ngapango. Bariku magrib mangan ning takjil, bariku mulai diamuk bojo, tinggal raweh. Wis ngono. Sesuk ora bodo dhewe. Oh ya, wis kudu disuruh pengiran. Sokoke enak, kowe wis enak. Jadi pengiran nak ngetes wong wallahu ya'lamu ma fi qulubikum. Allah iku pirsa apa jeneng ati? Iku apa ning atine wong lanang? Napa? Min amrin nisa wal maili ila ba'dihinna. Mesti kecenderungane yo milih sing ayu, wong waras kok. Bakone teragum tapi waduh. Wae kalau ya nak kamu sing milih nang surga sira fina Indonesia. Tai siron krono gawe gampang alika ing atas sira fikul lima ing sekalian perkara arep tak kang arep sira. Wa kana lan ana sapa apa aliman dat sing pirsa fikih lan makhluk ya wa haliman terdat sing apian, maksudnya apian niku menunda anikobim saking nyiksa anas. Dadi apa iku gampang menunda siksa-siksa sing dilakoni wong. Maksudnya ngaten. Kados teng hadis sahih inna wa ta'ala yabsutu ya dalu billahi yatuba musiul nahar wa yabsutu ya dalu bin nahar yatuba musiul lail. Allah itu menunggu di malam hari ben sing dosa pas rino dinteni tobat. Buka ning rino sing maksiat bengi-bengi dinteni tobat ning rino. Jadi menunjukkan Allah itu haliman, apa enggak gampang menyegerakan apa siksa la tasdullah kan